Oke. Untuk Niken Selandi silakan menjungok dulu, oke? Duduk menjenguk. Iya. Aku wah tapi bengi iki sampean lucu tenan. Lucu saking lucune ya ta. Mau Niken main disawer 1 juta, masa sampean ora? Alhamdulillah suwun Mas nggih. Iya, Iki 100 buat kamu. Iya, terima kasih Pak matur sembah nuwun. Oke, wis tau nyekel duit 100 urung? Wis tau nyekel urung? Wis. Wis ya wis, ora usah. Nyapa kok nyekel duit 100. Urung, Pak. Lah ya urung to. Urung. Lah ya urung, nek urung aja engko pas bahaya, mbok salah gunakan. Sik. Di dhuwit mau. Sik urung cetok patek. Awakmu gong patek cetok dhuwit. Heeh. Saiki. Tes ya. Ya. Suara hewan. Ya. Oke. Sapi suarane piye? Moh. Moh ya wis. Moh ya wis udah kayak duit 100 kok mah. Ayo lanjut Dek Sinta Media Palopi. Masem iki. Dek Sinta Media Palopi jumeneng kasih musik biar hebat yuk. Yo. Dalange telek. Wah, ho, ha, hey. Dek. Aku anggere nek sing cilik ini men telung ngulu aku. Iki upama pil ngono wis gak sak nganggo gedang kolu iki. Wong kok kanibal. Aku ora kanibal mung gragas kok. Wilujeng dalu selamat malam Dek Sinta. Sugeng dalu. Ini Mas Akbar. Nggih, iki sowan wonten ing Beji. Nggih, alhamdulillah yang kesekian kalinya nggih. Kedua kali niki bertemu dengan Mas Gareng Bojonegoro. Gareng tipes. Nah, hati-hati aja nyedak-nyedak engko nular. Aja Mas, virus iki. Virus piye aku ngono wis nduk elek ngene iki Lah. alhamdulillah. Nggih. Iya. Pripun iki, Jan? Piro? Juragannya Beji. Piro? 5.000. Iki ngono gak 5.000 goblok tunggale dalang. Iki ngono 10.000. Lho kok iso? Iki 10.000. Lah iki 5 tambah 5 lho 10. Oh iya. Oh 5.000. Piro Mas? 5.000. Oke. Enang ngono ya uget ngono ya. Oke, yes. Dek Sinta mendoakan apa kepada temanten berdua? Nggih, mugi-mugi kagem temanten dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepet memiliki momongan. Amin, mugi-mugi bahagia. Amin. Sejahtera. Amin. Sehat. Amin. Walafiat. Amin. Kagem Mas Gareng ndang mari tipesmu. Nek aku mari, Nduk. Nek aku mari tipesku ora payu tanggapan. Lho kok iso ya ganti jeneng to? Aku ndek iki diganti jeneng anu Bule Mbok. Diganti jeneng apa? Kula teng mriku diceluk Abah. Oh, Abuh. Abah. Oh, Abah. Kula nggih mboten purun Mas diceluk Abah menika. Lah kae napa? Nek gurine kok abahane Gareng kok. Abahane Gareng. Oh alah. Ayo mono abahane Gareng. Dek Sinta. Nggih. Ini ada permintaan gubuk asmoro. Oh nggih. Selindro, yo gamelan genti. Oke. Gubuk asmara. Emane panjake adoh kok wi. Gubuk asmara atau gazebo asmara. Iya, Yo. Api. Ora kok. Ya. Lanjut, gubuk asmara dadekke Dek Sinta Widya Palopi. Ya yuk. Maka. Katur pinanganten berdua Mas Andre Adi Pratama, Mbak Sevi Yuli Andriani, bahagia selalu dalam menempuh bahtera rumah tangga.
mriko nggih katur Bapak Sukemi sekeluarga. Nggih mugi dados jampining saya. Oh iya. Lanjut. Catetan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi garwa merga leren ning kubur asmara liwat aku kelingan kubur kae yen tak leren ning jagat kebak tulisan warna abang tondo isih sayang jenenge kubur asmara yen kae tak handuk tresno tanpa bental tanpa kosa kon abote teteman asmara kupu kae nyimpan wiwit biyen tumeka saiki kupu kae kebak cerita tengah langit nganti kasrina catetan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe Matur nuwun. dadi garwa merga leren ning kubur asmara. Oke, terima kasih Dik Sinta. Diterus nih Mas Gareng. Nggih. Orang Mbak Enggar karo Mbak Sri Wahyuni jumenenge bareng. Oke, Yuk. yuk. Pak Enggar sekalian monggo jumeneng saking sasana palegan. Duduk. Yuk, ayo. Oh ngaten. Oke, siap. Ayo. Lagune iki ana sing nyun lali janjine. Mau durung ya? Dereng. Oke, berdua. Siap. Nggih. Berdua. Ayo Mas Gareng ngadepi sinden 2. Oke. Siap. Oke, sing bakoh. Lali janjine. Digedrukne ben meriah suasana pada malam hari ini. Oke. Beji bergoyang Mbak Enggar bersama Mbak Sri Wahyuni utawa Sri Pesek. Oh iya. Yuk lali janjine buka saka tenor gedroke. Ya yuk. Hey!
Lanjut. Janjane kowe ning Tarik. Oh. Buka. Yuk, dientekne. Janjane kowe ning gelagatmu sajak nyupriyane Terima kasih, dikasih Mas Gareng mic-nya. Oke. Iki jare pengantin berdua ingin naik panggung. Nggih. Oke. Katur mempelai berdua panjenenganipun Mas Andre, Mas Andre Adi Pratama kalian Kesemaning Ayu ning Mbak Mas Sevi. Roro Sevi Yulia Andriani Kulatri Minggah Jakarta wonten Saking panggung. Pasar Monggo. Palegan tindak lumaksana wonten ing sasana budaya. Monggo. Mas Andre, Mbak Sevi, monggo. Duduk. Oeo, oeo. Hop, hop. Oke. Selamat malam Mas Andre. Malam Mas. Gimana kabarnya tambangnya? Apa baik-baik aja? Baik. Lancar. Pengantin baru. Pengantin baru ndredeg Mas dadi manten. Boten. Yakin? Yakin. Sumpah demi Allah. Heeh. Goli-gokin sumpritit. Iya. Kuwi apa jane? Kuwi iki jane apa? Sumpah. Oh iya. Yakin goli-gokin sumpritit. Oh iya, titit. Iya. Sampun seneng estu Mas nggih kalih Mbak nggih. Nggih. Kula dongaaken mugi kemawon dados keluarga ingkang sakinah Amin. mawaddah. Dadi jodoh ing donya tekan dalan dunia dan akhirat. Nggih. Ha nggih. Niki nyuwun direncangi sing pundi, dikantani sing pundi? Mbak Niken. Oke. Untuk saudara Niken Salindri. Saudari no. Oke. Cewek kok, Untuk saudari Niken Salindri. Aja. Ya, saya harap untuk segera mengadeg ya. Mengadeg iki apa? Bahasane kok sing pletot. Nah, ya tara wong golek dhuwit lho Mas. Iya. Ya, katur panjenenganipun Dik Niken, monggo klatri jekar saking sasana pelenggan. Oke. Nenenji nyarirani utawi ndampingi Istri Atmaja temanten kekalih. Niken gak tengah no. Heeh. Ya Jono, Lah kenapa no? aku tak ndek kene ae kan Ih. iki
pengantin berdua. Jadi kudu saling pepet, kudu saling gandengan. Ya masa aku nengai nek dadi orang ketiga ngono. Ya ora kok ya masa wong tiga. Ya lek aku jek cuwilik kae ngono nek tengah ra apa-apa. Lek saiki wis gerang iki. Wis gerang kelas pira? Kelas wis lulus ya? Lulus? Lulus SMP, SD, SMA? Lulus SD. Lulus SD. Ayo niki request-e napa Mas Andri Iya, dan monggo Mbak? niki. Mas. Eh? Tinggal. Pingal. Pingal. Mbak Eng nyanyi ya? Aku ngerti pingal sing ndi. Piye Sing piye, sing piye? Lagu viral. Pingal, pingal, penek no blimbing kuwi Sembarang. tak ijo royo-royo tak Sembarang, senggo sembarang. temanten nanya. Aku gak Sembarang. coba lagu pingal. Ayo pingal. Oke, pengantin berdua. Ah. Ya, luar biasa. Mangga Mas Tris. Ya, Gak apa-apa Mas. Elek ora masalah, sing penting kan dayari. Loh enggak lah, sampean biasanya karaokean. Sik. Pengen pilih ndi? Dua pilihan. Nyanyi karo nyawer. Pilih ndi? Nyawer, oke. jenenge piyayi sumbut sembodo kok. Mbak Manten, pilih nyanyi napa nyawer? Nyawer, wong loro nyawer kabeh. Wong loro nyawer kabeh. Yuk, pingal yuk. Yo, Astro Brata. Monggo Mas Andri berjoget ria.
ngrup bangsa kacipta tunggal setya bangsa leren sik ya nduk. Heeh. Dikendoni dhisik suasanane. Ha iya. Yo nggo mukadimah, heeh. Nggo opening utawa pembukaan ana ing season limbukan. Iya. Aku njaluk Sinden Astabrata, heeh. Dik Sinta Mbak Sri Wahyuni kalawan Mbak Ingkar jumeneng bareng. Oh ngono ah, ya. Lagune Ninggal Katresnan. Wah iya. Nggo mukadimah, mukadimah ning limbukan kareben ngregengake swasana kang mapan ana ing Beji pada malam hari ini. Oh ngono ah. Ayo Sinden 3 jumeneng berdiri bersama Ninggal Katresnan. Ya yuk.
Lanjut. Ya eling pawelengu Matur nuwun. Slow, slow. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Ama ba'du sujud syukur ya nok, leren dhisik nganggo leren sakwetara. Oh ngono ya Mak. Iya. Prakara lakon bisa ditutukne mengko ning bakune awake dhewe ngaturke apa to wigatine awake dhewe. Sak kanca komplit saka kutha Nganjuk sowan marak mangarsa mapan ana ing tlatah Mbeji Kedewan Bojonegoro. Oh ngono ya Mak. Iya. Ora lali nduk piye. Angka sepisan ya kuwi sujud syukur, puja lan puji syukur kang jero tumrap Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iya. Tuhan yang Maha Esa, yang widiwasa ngono, sing wis maringake kenikmatan keberkahan sumrambahe para warga gong kang mapan ana ing Mbeji Kedewan. Oh ngono, iya. Mokal tanpa nikmating pangeran, mokal tanpa nikmating Gusti awake dhewe bengi iki bisa kumpul bareng-bareng lek-lekan tirakatan mapan ana ing kene no. Oh ngono ya Mak. Wah iya. Iya ya Mak. Aku bakal takon karo Biyung. Takon babakan apa no? Janjane bengi iki acarane apa, ujub kabule apa? Ngene ya Nok, piye? Ya kuwi ujube ya kuwi Mahargya Putra Miwaha Siwi. Oh ngono, Sing didhauhke sapa? Iki sing didhauhke, sing kakung ya kuwi Mas Andre Adi Pratama. Oh ngono, Putrane, putra saka Bapak Suwandi Kang Sarta Ibu Dari. Oh ngono, Sing estri, sing cewek ya kuwi Mbak Sevi Yulia Andriani. Oh ngono, ya kuwi putrine Bapak Sukemi, lawan Ibu Tarni. Oh ngono, sing mapan ana ing Beji Kedewan kene. Oh ngono ya Mak. Iki Mahargya Putra Miwaha Siwi manten bengi iki kajate ujub kabule no. Oh ngono ya Mak. Ya lantaran hajat iki hajat manten awake dhewe ditimbali keluarga gung, keluarga besar. Ya kuwi Bapak Sukemi, ya kuwi Mas Andre Adi Pratama kelawan Mbak Sevi Yulia Andriani kang wis nempuh bebrayan agung, nempuh bahtera rumah tangga, awake dhewe bisa sowan maneh ana ing laladan Beji Kedewan Bojonegoro. Ana ngaturke panuwun, awake dhewe kae pertama kali sowan ana ing kene yen ora keleru ditimbali karo ingkang winengku kinurmatan Bapak Ngatijan. Oh ngono, akhire nglerek isih diparingi wektu kang mirunggan karo Gusti Allah, kanggo nyambung tali paseduluran, ya kuwi ngaraketke tali kekadangan utawa silaturahmi sowan meneh karo dulur-dulur sanak kadang kang mapan ana ing Beji Kedewan Kabupaten Bojonegoro. Oh ngono ya Mak. Iya. Alhamdulillah. Iya. Sowan komplit no. Iya. Asta Brata Group saka Kutha Angin. Ya. Kutha Angin Kadipaten Nganjuk. Iya. Wah luar biasa. Sindene jejer-jejer ijo kaya lemper. Wah iya. Wah jan iso ketok kompak diseragami. Lah iya. Sinden ana cacah 5, sinden cacah 6. Iki nak jaman saiki to no, nganggo seragam cantik-cantik ngene iki jaman saiki. Mergo perkembangan zaman, nut jaman kelakone wayang mengikuti perkembangan zaman. Dadi sing didelok, sing dipirsani karo para warga masyarakat, mirsani pagelaran wayang kulit ki ora mung ceritane wae, ning uga ana sindene sing dadi daya pikat utawa daya tarik, nilai plus. Ayo,
Nek jaman biyen wayang tempo dulu ngono sinden ora kaya jaman saiki. Oh ngono Sinden jaman biyen ngono siji ae tuwek lungguhe jejer penggender. Oh ngono. Ngono gek ngrokok, lupute ngerokok ya nginang utawa nyusur. Oh iya, heeh. Perkembangan jaman-jaman saya maju, heeh. Oleh pencetus Ki Narto Sabda, heeh. Sinden dideleh ana ing jejere dalang. Oh ngono. Perkembangan zaman setiap dalang punya inovasi sendiri-sendiri. Durung maneh ana inovasi saka almarhum biyen Pak Entu Susmono Tegal. Ayo, sindene madhep ning kelir, madhep wayang. Oh ngono. Mengko nek pas tampil utawa pas nembang lagi diunggahke. Oh ngono, dadi inovasine dalang iki dhewe-dhewe. Aku besok ya ora gelem kalah, heeh. Aku ya arep gawe inovasi, ngono. Sinden ora tak kek sinden gender, sinden ora arep tak dekek ning jejer dalang, arep mbok dekek ndi? Ning dhuwur gayor ngono. Wis. Heeh, ning dhuwur kono ungkang-ungkang, heeh. Nek pas mangan dikerek. Lah iya. Heeh. Anggere dalange suluk muni mak. Lah iya, heeh. Kowe aja nut jaman kelakone iki sing becik wae, sing apik wae. Iya, luar biasa. Mas Andre Adi Pratama dengan Mbak Sevi Yulia Andriani. Ya aku iki ya durung rabi, aku iki durung nikah. Oh iya, si Joko, ayo. Ning aku ki wis tau sinau tumrap bebrayan, tumrap wong omah-omah. Oh ngono, wong wedok utawa sing wis membangun rumah tangga, membangun bahtera rumah tangga, kewajiban seorang istri kuwi ana 3 no. Oh ngono, dicatet. Oh iya, kewajibane bojo ana 3. Kaping pisan ora lali nindakake ibadah. Wong wedok ahli swarga, nek wis diwengku kakung, ayo. Kowe aja ninggal ibadahe. Oh ngono. Upamane agamane Islam ya ora ninggal salat 5 wektu. Saya-saya entuk wong lanang sing becik imane, apik morale. Oh ngono. Nindakake ibadah sesuai dengan kapitayan kang sarta kepercayaan masing-masing. Kaping pindho, wong wedok calon swarga kuwi nek bangun miturut karo wong lanang. Oh, ngono bangun miturut karo wong lanang. Ngalor-ngalor ngidul-ngidul waton perintahe utawa perintahe wong lanang mau ora njegurke ana ing juranging maksiat. Oh ngono. Iya, kaping 3 wong wedok calon swarga sing sregep poso. Oh ngono. Masane ora mung poso nahan ngluwe, nahan ngelak ning masani ati. Oh ngono. Iya ya, Mak. Wong wedok yen wis diwengku kakung kudu manut perintahe wong lanang. Apa meneh wong lanang suami, kuwi nak wajib memberi nafkah kepada istri. Nafkah iki dibagi 2 no. Nafkah lahir, nafkah batin. Oh, ngono. Nafkah lahir sandang pangan papan. Oh, sandang pangan papan. Nafkah batin ki nyun sewu ora kok saruning iki ngelmu. Hubungan biologis kuwi nafkah batin. Oh, ngono. Wong lanang kok pas butuh, wong wedok ki ndak oleh nolak lho. Oh, ngono. Nek upama awake kesel, ora entuk nolak kecuali nek pas datang bulan utawa pas bulanan. Oh, ngono. Wong lanang kok pas butuh, wong wedok kok nolak. Kuwi hadis, wong wedok mau sewengi bakal dikutuk karo malaikat. Hadis. Lah nek sing wedok butuh, sing lanang pas kesel, kuwi sah ora dihukum. Oh, ngono. Iya. Ning kuwi jenenge hukum ora adil. Lho, iki ajaran agama kok. Ajaran agama. Ning apa ya ora kena disiasati? Kena disiasati upamane sing lanang butuh, sing wedok kok pas awake kesel bar nglembur bar nugas utawa bar ngerjakne tugas kantor. Kena disiasati. Disiasati piye? Upamane wong mangan sego goreng, leren toke ben dipuluki dhewe. Oh, ngono.
Iya. Iya. Iki ngelmu ora kok rusuh. Oh iya, pengetahuan. Luar biasa. Ora lali ya kuwi ngucapke panuwun terima kasih yang sangat banyak marang para pepunden-pepundene awake dhewe sing nimbali aku Kang sarta kanca-kanca saka Kabupaten Nganjuk sowan marak sowan ana ing kene. Ya kuwi pinanganten kekalih. Ayo Mas Andri, Adi Pratama, Kang Sarto, Mbak Sevi, Yulia Andriani, keluarga besar Pak Sukemi, Ibu Tarni, Kang mapan ning Beji uga Sudarmane utawa wong tuane Mas Andri, Bapak Suwandi karo Ibu Dari ngaturake panuwun kang tanpa upama awake dhewe isih pinaringan wektu kanggo nyambung tali silaturahmi kekadangan. Oh ngono antarane Nganjuk dan Bojonegoro. Alhamdulillah ya. Wah luar biasa. Wit sore aku nyambut gawe ning kene seneng kok no. Seneng semangat. Lah ya. Apa meneh luar biasa didukung dengan sound system sing kepenak. Lah iya. Wah, hebat tenan. Iya. Sound system penak. Wah, iki nek ning Nganjuk digone Nganjuk wis hebat. Lah iya. Oh ngono. Luar biasa matur nuwun. Ya, dasare awake dhewe ya mau budal saka ngomah. Setengah papat sore. Ayo. Tekan kene jam piro? Meh jam 8 tak omongi. Lah kok iso meh jam 8? Lah raimu kesasar tekan Sragen kok piye to? Piye to? Iso Nganjuk, iso arep ning Bojonegoro kesasar ning Sragen. Lah aku iki turu ndak roh no. Oh turu, aku iki turu dilalah sopirku sopir anyar. Iya. Kulinane no sopire si Ardi kuwi. Ayo nek Ardi percaya aku wis genah dalan, wis mudheng dalan, tak tinggal turu no santai. Ayo, aku turu nganggo sopir sing anyar. Aku tak kira ya wis weruh dalane. Aku turu penak tangi-tangi. Lho kok wis ana kuthane ana Gadinge loro. Nek kutha Gadinge loro iki wis Sragen. Lho terus ana mie ayam Kabupaten Sragen. Matamu wicek iki lho. Iki Sragen iki. Kowe arep ngeterke tanggapan apa arep mulihke aku ning Solo? Lah iya, ora apa-apa. Untunge aku melek lho, Nok. Lah iya. Umpama urano wis digawa tekan ngendi-ngendi. Lah ya ora apa-apa sing baku ora randat kebangetan. Lah iya. Uga ngaturke panuwun terima kasih. Katur sapa? Katur dumateng dulur-dulurku. WMC Wayang Mania Community sing berkumpul pada malam hari ini. Oh ngono pecinta wayang. Siapapun dalangnya yang penting wayangannya. Wah iya, WMC. Mas Karno. Ayo. Dan kanca-kanca ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal ngaturaken terima kasih matur nuwun. Wah iya. Dalang Akbar tidak menutup mata. Wah iya. Iso masuk ana ing daerah Bojonegoro ki saka kekadangane kanca-kanca WMC. Oh ngono anggone ngraketake paseduluran. Dadi seniman ki ora mung sing diudi, ora mung perkara skill. Skile wis apik, saya apik meneh nek serawunge relasine tambah luas, tambah bagus. Oh ngono mah. Ayo ngaturke panuwun. Ya pancen kaya mangkono ndongakne marang pinanganten kekalih. Ndongakne marang ya kuwi Mas Andri Adi Pratama kelawan Mbak Sevi Yulia Andriani. Moga-moga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah katal akhirah. Bisa menciptakan baiti janati rumahku surgaku. Satemah bisa nduweni golek kencana kang wujud putra no. Ngono ya Mak. Ya. Ora ndongakne temanten nganti kaken-kaken ninen-ninen. Ora ndongakne kaken-kaken ninen-ninen ora. Mergane apa? Kuwi donga kleru, kuwi donga salah kok no. Donga kleru, donga salah. Mugi-mugi temanten ngatut runtut reruntungan ngantos kaken-kaken ninen-ninen. Lah dalah diijabahi tenan. Saiki jaman saiki wong tuwek kari modare pegatan iki akeh lho, Nduk. Ngono. Dadi dongane diganti. Muga-muga antuk wahyuning judo. Wah iya. Donya nganti tekan akhirat. Wah iya. Amin ya rabbal alamin.